ndang mawet ki ngopo? Iki. Urung sida apa-apa wis mawet-mawet iki piye? Tengok begijikan kok. Sindene sing muni lor mengo madhep ngalor. Sindene sing muni kidul medhong madhep kidul. Mangsaku kok kaya ora. Ngapa ngemetke? Agene wedi. Kene mungsuh sinden tatine wedi ndekno nek omong. Padahal ten ngomah ya wis galak lho, Pak. Ngomah ya wis galak. Bojomu ki galak kok? Galak. Wo, monggo jane nek menurut aku bojomu ki ora galak. Galak endi karo aku? Galak bojoku. Wah iya? Jebulane ngono ya? Iya. Ketoke merak ati. Nek aku Mutar bojone wis ora respon wis besengut. Syukur kapok kowe. Nek bojomu tok garap ki muni ora wae. Masih jane. Aku iki aman ning nek bojomu ki mau tok garap muni bojomu ngomong sopok. Berarti niku ora kenyataan. Oh, lho, kenyataan to, Yuk. ora gagas kok. Ora gagas ya pisane. Nyingkar. Ngapa weh? Bojone wis ora gagas. Wis ora gagas. Tinggal omong-omongan karo Ika wis karepmu wis. Iya. Ya. Ya ngapa? Ya ngapa? Nembang apa macul? Kowe arep macul tatin apa? Ora. Mani ye. Wah, gedene semono dipajak. Ala ya padha bojomu kok le. Ora. Gedene lho. Ora. Karena cilik ya? Jos e. Jare sing jos ki Mbak Ika. Ora. Ora ta, ora sida. Ora. Sing jos berarti sapa Ayu? Agnes sing jos. Agnes joget kok kedabikan ngapain kowe? Ya meng belajar juga. Anteng kok kowe iki. Anteng. Anteng. Anteng ning ana sing gedabikan. Mula udara iki. Lah kok lele nggo isajake kaya arep pernah ki apa ngono ndono rene ngono. Wis tin iki kanca-kanca kasih delok aku. Ah terus ngopo? Nyoba dijunjung sithik lah aku. Aku ya ora kuat junjung kowe no. Apa meneh aku junjung kowe? Tenane, aku wingi arep junjung. Sapa? Ora. Kanca-kanca sing krungu kok. Junjung sapa? Arep kowe arep dijunjung jarene. Junjungan kek ro saiki. Mak, Mumpung ana wong ana seksine wong akehno lho. rak. Tak piye? Tok anggap wong lanang apa? Oh, ternyata kamu seperti itu ya. Kamu Ojo tak orangnya anggap aku sendiri. wong lanang sembarangan. Gampang mencok kono mencok kene. Iki ora wong lanang sembarangan, ming uripe sembarangan. Nah. Cocok. Iya iki di 200 ki nggo sapa? Ayo gak. Kula. Rumah aku. Ya karo aku bareng. Ha iya Kowe ora tak. kerep kowe iki napa ngono kuwi aku durung tau. Ya kowe nyanyi dhewe rasa raku nek ora Lah. dibagi kok. Ha iya bener nek arep kabeh ya nyanyi dhewe. Suara lanang karo suara wedok. Kaya Wong loro. Ora nyedak-nyedak. Iya, Cuk. Arep gandrung kowe. Heeh, ya kok sithik lagi dicopot klipe kok ya. Utawa Nah, matur nuwun Kanjenge. nyanyi tatin. Men ditampani dhewe. Ya kowe kaya Bagong ning kowe iki. Mampani 100 ki ana din 50, ngono njukan. Ya. Iki duit kenakalan. Bonus. Kowe cok nakal apa? Oh, yo kasarane iki tembunge ngono kuwi. Terus ya lobok endi? Kene. Lho Bu, lebono kene. Ya jangan. Leboke ngendi ngene tatin? Ih, Iki ana sae apa? ana. Engko bablas medun. Ya mbok. Ya nembang 100 ya. Iki soto anae soto lengganaku. Oh. Oh. Enak
berarti. Wah enak banget. Kok orang tahu ngejak aku? Sesuk tak jak. Ya kowe yang bayar. Hah? Sok bayar ora? Ya bayar. Saya bayar. Ketoke kowe modelnya jalukane. Ora, yo nembang. Ngapa toh? Kesusu ngapa? Sila areng ngapa? Wong aku ya ora kon kok kowe kesusu ki ngopo? Wah jenengan mboten pinarak ten gubuk kula, Pak. Mbok kursine ngarepan ki ganti. Lah napa toh, Pak? Kursi nganti nglothok kaya Yo kan pantese gitu. Dalang mayang ten wilayah dalang ki rak mampir enten. ora apa-apa nak aku. Ya wangun-wangune. Mulane kowe iki tak kon permisi. Nek ora payu ki gawe cara rada arang lipayu kae ngarep omake kok plakat gedhe yasa Ki Kiswan menerima wayang kulit dalang tok RP komplit RP ngono kuwi terus engko kae perapatan Pal Bapang kae tok naik plakat Ki Kiswan kesana 2 kilo. Dulu dah pernah. Wis tahu biyen, Pak. Dirusak warga. Mergane ora percaya to. Ora percaya. Ya. Nembang. Nembang Cahayu. Apa piye gandrung apa nyingkar-nyingkur? Ose nengko gubuk asmarane gampang. Sing penting saiki penonton sing nang kene iki nyuwun gandrung apa gubuk asmara sik apa modar ora kowe. Gubuk asmara napa gandrung? Tambahi. Tambahi pancal apa? Kok gandrung iki terus dadi apa kowe? Ya anu jenenge iki ya bagusan nek kaya ngono wis bagusan. Bagus. Heeh. Subrata. Wow. Subrata iki jebrot mata. Oh, kon dadi gento. Gento. Oh, gento. Gento. Tak kira gento e. Tuh. Aku wis ora gento wis. Nek aku penak gento, gentoe ngoyak-oyak kok. Jos. Kah, aku gah lho nek nekat. Mbok. Ya mbok. Oh, jenenge wis Prahmen kok. Prahmen di atas panggung itu harus maksimal. Delan burimu lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Selengat ngono suarane. Anu teko, gentone teko. Turuk, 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 turuk. Blok. Blok. Wah, tok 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 tok. Turuk, tok tok. Terus semangat. Semangat. Sapa ngerti sesuk dijak main ketoprak. Yo cemplung. Ngapa? Wis kok ngendi e? Kok kledang-kledang gawa manggul janganan iki kok ngendi? Aku ora manggul, wong wedok kok manggul lho. Lagi mburi ketok bendol. Nyoba apa? Piye? Mbok kowe iki lingo, aku iki Mbak Yumu. Ora urusan. Mbok Zaman saiki penting lanang wedok dadi siji jos. Mbok kuwi sedulur mbok ki ora. Apa? Lah nek aku ora seneng karo kowe. Ruda paripeksa. Ya ora Ruda paripeksa kok ruda paripeksa. Guys to. Ora apa-apa iki gabrese di nganu sik. Gabres tenan. Iki lho. Lho iki. Arep dipangan apa dibuang? Cempluk. Ngapa? Aja ngurusi penonton. Lah penontonnya aku krungu dadi aku nggatekke lho. Gajulno sithik wae. Gajul penontonnya kan gajul. Aja. Lah Yo. piye? Kowe ngerti apa sing tak rasake? Lah apa kowe ngerasa apa toh? Pirang-pirang dina Dadi gendho ora pati. aku ki ngimpi Pokoke jarine kondangan dadi ora pati apik. Apa? gelut yo.
Sing jeneng penonton ki ngrasani bebas. Ya aja mlebu mik. Lah mbok aku mayang kene mau nang kono ana sing ngrasani dalange sembrono lan Petro bebas. Aku ngrasani dadi gendora pati apa ya Kang ya. Ya ampun nganggo mik. Krungu e. Ha iki ditaleni e. Copot to. Terus pokoke kowe aja gagas penonton. Apa sing tok rasake iki apa to Gento? Aku tresno karo kowe. Apa? Seneng. Apa? Cinta. Love you. Nah sing dadi cemplung. Apa e? Ayo, kowe gelem ora dadi gelem. Kowe gelem ora gelem. Imbang ana katresnanku yo. Rasudi. Aku ora tresno karo kowe. Mama. Rasa tok rungok. Ha kaya swara penonton. Ayo ketuprakan kok gagas swara penonton ra sida gandrung kok ya. Manismu, Memanismu. Angu. Oh sing roli ranang kaya kethek ya. Angger nyuwara kok. Jiwa. Kangga wero citek Kok dibuka-buka lho. Ayo. Ayo. Tuk. Mbok elingo to Gento elingo. Aku ora edan. Lah yang mbok aku ki apamu? Mbak Yuku. Lah gini kok arep seneng karo aku mbok mikir. Aku ingin nih. Ingin apa? Iya kuwi. Gelem ya? Mah, Kurang Gelem. berasa sudah Wah. digendong, kurang kendul. Gelem ya? wegah kowe ngerti bahasa ora to basa Ketoprak Jawa? lor desa kae gentone ngoyak tenan. Nggih lho Bapak. Nggih. Wah, apik lor desa kae apik tenan. Ketoke iso dadi gentho amatiran iki. Karang Taruna. Jajaran. Lara apa kang sinadya aku gawa buku ora apa-apa protes wae ayo Minggir ora gelem ora eling apa? Mundut to warti Rene yo hei Aku direne malah dites-tes lho. Aku ora wae. mending kowe iki rene wae Aku malah dites-tes padake apa? padake apa yo Padake didepison. padake apa yo Oh iya. kene ndelik kene nang ani e Tes-tes iki rak ya iki sing duwe mic ngono. hah Eh, duwe apa duwe mic. ndi Lah kowe iki dutekku tak maca ya yuk maca sak karepmu ning aku wegah. atar Mbak alon-alon ngapa lho?
iki selak wengi. Tamtut tak turuti. Aku tiba. Ibarat wong numpak prau. Manda iki tulungi aku dong ae lho, aku wedi. Kamu kan kowe mau gelem karo aku ta? Lah iki ajaran kuwi saiki diajar ki lho. Penonton. Mo aku penonton kok. Penonton kok. Iki ya wedi wong bojone ya galake ra sama-sama. Uyaga kok Tekan ngomah iso disoto sirahe jare miyaga. Kok nganggo adegan kaya ngono barang. Ora gelem ngono sing nulungi aku ora gelem dene semono ae. Menggeh-menggeh ya. Awas lho kowe ndo, tak ratakne kowe. Lumampah Bareng dineke ratakne ya muni. Nei apa? Lah piye? Kowe biasane tak nei apa? Hei, Meso nakokke. lah mau emoh saiki nekokke. Nei dhuwit nek. Dhuwit aku duwe. Ayo. Hei, Wo, celeng iki. menggeh-menggeh Pak. Ayo semangat kok wong ketoprak kok ngombe. Lumampah tanpa masa nganggo ngono bareng. Kaya Pak Warsudi lho apa. ning madyaning jala iki Ngopo ora disiki ngono lho. Kena. Apa kowe iki urung adus ta mau iki? urung. Lah mau urung adus kok arep ngedaki aku lho. Ayo to Yu. Kuwi Sing ngapa? sing jeneng rol ketoprak Yogyakarta iki nek burasak Pak Warsudi kae. Blok. Wah manut ora kowe. Blok, Apa? manut ora. Ora. Iki ning tengah sawah. Iya. Anane mung aku karo kowe. Terus ngapa? Kowe wong wedok, playumu ora banter. Kowe mlayu ngidul ana segara. Mlayu ngulon, ngulon kono, Dik. Ana kali. Mlayu ngetan ana gunung, lor ya gunung. Terus Terus ngapa? Tak cekel pepetke galangan. Saut, Ngapa sut? saut. Nek Pak Warsudi ora ngono ki lho, sute nganggo maju ngono lho. Kowe pengen maju. Hei. Nih, Ora ngapa? tak joke. Ya wegah. aku tak atret. Delokan bojomu kuwi. Ora apa-apa. Engko mulih dame. Santai oleh 100. Aku 80, kowe 20. Wong lanang sing apik iki ngono kuwi. Anek aku ya ora sudi mengkei 20.000. Bojoku sudi kok. Ora. Sesuk nek pentas ketoprak rasa dijak. Rasa Ngewohi-wohi. woi-woi 100 e. Ya kuwi ora. Iso nggo nyewa gubuk asmara e.
Kok ngerti regane kowe? Ora aku takon kok ngerti regane. Kira-kira. Kuwi lho bojomu. Kok ngerti regane, Pak? Ngono. Biar kene kok aku. Apa yuk? Ora. Salah wong apa ya biyen? Kleru. Oh jaman semono sawang aku bojoku terus kleru nggawa wong ya. Ama. Keterucut meneh. Temah kunci angin patu Kendhongane pecah. Saking mantep lho. Yo cemplok. Ngapa? Wong sabar kuwi ana watese. Terus ngapa? Kowe tak rayu ket mau ora gelem. Apa aku kudu ngruda paripeksa karo kowe? Mbok kowe iki elingo, aku ki sapamu ngono lho. Aku ki wong ora tresna karo sliramu rak ya ora ngawur ngono kuwi car. Sesuk nek kulino suwe-suwe tresno wis. Wegah. Oh, aku moh kok. Sesuk nek suwe aduh apa iki? Yen ra gelem Ngapa? mlayu tak uyak, tak lebokke, mbuh nganti. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Weh, dalan. Lah ngopo? Loprake bubarke polisi. Noprak kok digaruki. Pemaine kasus. Wis saiki ora ketoprakan tak cek. Mulane kene krungu swara sirine terus Kelingan. Najuran kotak wayang yo digoleki. Ayo di sik gencak iki ditatin gubuk asmara. Iya. Kowe urung rampung. Tisunan. Tisunan dilapi yo tisunan iki maksudnya piye? Lap go tisu sik kemringan. Yo ge gebuk asmara. Nyingkal sik bawa tatin yo Tin. Kula lungguh nggih, Pak. Aja lingguh. Manut kae kok. Pasangamu duit kae kok. Mau sing gandrung kowe, saiki sing tak gandrung kowe. Aku gelem apa ora? Ya kowe gelem ora? Ayo. Piye jujur lho. Aku ki gawean apa-apa mbuh rekoso mbuh penak ora tau tak tolak. Dadi Terus? ana sik ngejak aku mbuh kepiye tetep oke. Yo. Ya piye? Kok njuk mapan lho. Wah, aku kesel tenan Tin aku. Golek duit 100 ki ya ngono kuwi, mbane becak mumpluk. Aku mumpuluk sing ngelapi kowe. Lah bojomu Mumpuluk iki kene iki lho. Kok elek kowe pikirane. Mumpuluk iki. Ngelapi. Yo. Nyingkar-nyingkur. Nyingkar nyingkur Kang Mas Mbok sampean niku ampun ngonten iku lho. Biyen kaya ngopo, saiki kaya ngopo? Biyen apik saiki ya ora. Mergane ngopo? Wis anak-anak 10 ya kowe. 10. Totok maneh lho. Mbok rene yo. Piye? Caket karo aku ini lho, Mas. Aku ki kangen. Piye? Kangen. Lah panjenengan kangen mboten kalian kula, Kang Mas? Aku kangen karo sak kabehe diajeng. Kok kabeh? Ya maksudnya kono kangen kowe kangen, kabeh kangen.
Lah panjenengan gadah garwa pinten to? Ya mung siji kowe tok. Lah kok kangen kalih cinten-cinten? Ya gak dibajutke. Nggo ngleremke atiku. Wiwi mane nyingkar nyingkur. Lho, iki nek wong ki nek le pentas total, Glotin bejamu iki. Napa, Waduh. Pak? Saka Pak Tristianto. Transfer ning rekeningku 2 yuta. Kula Kowe kon nembang Sriuning mingan. waduh. Kowe 500 aku karo tengah. Kula resal napa, Pak? Kowe iki ora ana tulisane kok kowe iki takon ngopo to? Mesti ana. Yo, iki lho. Oh, isih anu ana tulisane nyuwun Sriu. Oh, duet Mbak Ika sama Mbak Tatin Sriuning. Ini 1 juta untuk berdua. Ya. Jare 2 juta. Laku? Oh, talang ki teles Ya ya. kowe arep pentas dhewe apa wong loro begijikan? Oh iya, pentas dhewe. Kowe ngapa? Sak yuta Pak Eno. Kowe ngapa? Tak belani, Pak. Ha iya, aku njaluk ta kowe mingan. Arep kurang ajar. Manut ki ya pengarepe arep. Lah apa kowe ya sok manut? Aku manut ya, Pak ya. Ora. Oh ya. Cutke. Ya. Wiwi mane nyingkar nyingkur. Gak wis to. Rupamu iki lho. Rupamu kuwi. Ah wong sing wedok nembang kok ana. Oh, kaya Doro. Arepe ki ngalem ngono lho, Pak. Ngono. Oh. Malah kaya Doro. Ya, bacotke. Lingsem yen ke mutan. Ya, sudah masuk, Tin. Udah masuk? Udah ini loh. Wes masuk Tinggal ae. besok diambil. Ya. Sriuning duet karo Mbak Ika. Oke. 500. Kopah. Ki keswan 700 itu. Ora ono. Ora napa. 700 dilatih diesel ngono. Kira-kira disele iso bengok ora ya, Pak? Diesel kok iso bengoki maksudnya piye? Ora. Hah? Terus kae, kowe Terus. Aku tak ngurus iki mau lho. Lelampahan kangkang kok madhep rene lho. Wong jenenge duet kok malah rono-rono. Ya. Kowe ora ngadus po? Mambu apa? Mambu prengus e. Tak kira kaya mambu bajing. Ora wangi ya, Din. Jenenge wong tresno ki aja mandang apa-apa mau. Bar terus ngenken bojone. Nadia. Nadia ning gubuk asmara. Ya. Yen liwat. Ya. Joget lo ya. Oh jelas. Kok jelas? Ya tambah 100 no. Wah. 200 bune. So tak tambahi 10.000 dadi nompamu 30.000. Ya sinten melih? Lho. Kok anggepe kowe iki wedok apa wis. Lumayan. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Yen
Kis. Top iki. Bengi iki luar biasa. Piye to? Bengi iki Kiswan Rotatin pentas ki streaming 20.000 wong no. Wah, edan. Channel loro ya wis senang wis bakal entuk hadiah. Ya. Sapa-sapa? Napa hadiahe? Hadiahe napa? Apa hadiahe? Engko tak kei hadiah. Aja kuwatir wis. Apa? Wis santai pokoke ora usah ditakokke sik. Kejutan, surprise. Kula napa niki? Oh, gencike. Lah mau dalan ki genjik ngono kok. Genjil. Ki genjil ana. Ayo genjil dibati kuwi apa? Ketegelen kowe ora. Iya. Iya, aku tau nanggap Pak Genjil iki dibati ro Kiswan. Zaman semono ki nuwun sewu setengah tugel wengi 75.000 nggih Pak. Kul Kiswan dakokke 350 dakokke aku sing bayar. Iku kula ora salah ya, Pak. Lah iya, talang iki teles kok. Ah, talang teles. Nek kemarau ya ora teles. Nenone. Ya. Catetan sajroning ati. Datang luntur kuwi. Tiru-tiru gareng ya lho nek Oh, pos. tiru Mas Gareng Semarang to. Pos. Malah kaya walang deye. Piye golek duit 300 piye? Abot tenan. Waduh. Encoke kumat. Cok. Kok kan mijeti bojomu ya? Pengesoni ya, Mbak. Mbak aku nonton nih. Seneng. Bangga anak edan ini. Kowe ora cedhak karo mbokmu kok sae paranono kae mbrebes mili mbokmu iki. Kok dadi aku anak-anak kaya ngono to ya. Sok 20.000, Mak. Santai wae. Sapa-sapa mendhet 200 sapa-sapa dibayar. Gleleng ora sama-sama. Ya, ya. Ayo